Yo, yo, heyo. Ayo para kanca sowan. Sowan menyang Ponorogo. Hop. Hop. Jos. Irungane kendhange kalem ya kalem Mas.
Kalem yo kalem Mas. Lah. Saya sabar bos, sabar bos. Nah. Ya. Yo ngalah. Hey ya jos. Ayo kasih tepuk tangan penonton yo. Bolu musitoke ndi? Persiapan yo. Halo. Satrio Putra Laksana lho iki. Tepuk tangannya mana? Obah Noger. Dua kali le. Ayo. Yo. Ya kowe sik, ngono iki contonono sik. Contonono sing gagetangan ngono kuwi lho. Ya 5 kali putaran ya masuk iki ya niki. Wong kene iki wong sugih-sugih aja kuwatir. Kowe kok duncali kowe kok. Ya. Wis to, oke. Ya.
Persiapan yo. Tepuk tangannya mana? Wih urung aku wih. Ayo Mar, ganti yo. Ayo Mar, ganti Mar yo. Ganti sing medhok gurune murite wis. Ayo. Yo. Rene Ro. Ah, salah. Atraksi tong glundung emang. Kowe iki mah kowe gendeng kowe. Wong kancane mah sasar mabuk lha kowe mah dibuk ngono tok iki lho. Pemanasan sik ro. Oh pemanasan. Sik ngene. Lah ya makane kuwi. Sik ngene. Bu, Pak, niki lek salto sampean sawer napa mboten? Tenanan po, Kak. Iki lek kadung saltone sing nyawer sampai kon dhuwur kena lho. Tenanan niki. Wah, oke Mar, tenanan Mar. Ojo kake aku ra iso ya ro. Dudono sing modelikne sing kapan kae? Ya sik sabar gitu sabar. Dalam ya sik to sabar. Sabar Pak Deden wis sabar. Sing tenang lho. Mataku puwedes sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bah wong sepawone tak akoni bah jos-jos wonge sing delok piye jero lho anak 7.000 wong. Patras. Iya to. Ngoten to? Tapi minute siji Mar. Yo. Lah kok mung cak loro salto gene sing nyawer. Ya sik sabar ngono lho. Iki salto lek wayahe cah. Heh? Biasane metu. Lek wayah bocah gendeng iki laki Gendeng dak semuwi opo aku bocah waras bocah gendeng iki. Acarane napa Pak Deden? Ulang tahun niki ulang tahun anu kula ki ambak gitu. Heh? Ora, ya ngono iki sabar to Pak ngono ya. Ulang tahun SPL iki Satria Putra Laksana gitu. Aku lho Mar. Nggih kabeh anu tasakuran. Mengke sampean oleh anu Bu, wong sitok-sitok oleh sego mengke, kalih jajan mengke gitu. Kalih telo rong truk mengke. Nggih, deblekne ndase hero iki lho Bu. Iya. Dengkul mambyar. Ya sabar gitu. Sing penting pokoke guyub rukun, tak dongakne masyarakat Sepawon iki panjang umur. Amin. Seger waras. Amin. Rezekine akeh. Amin. Tapi yo ning yo pantese to, Bu. Nggih to. Kita dudune atraksi ku Bu ya. Oke, pukul Mas. Tenan to, Ro? Domongi kok Atraksi matamu. Luwara Kuwi wong gending tok sing kaya ngono kuwi. Ya wis mek kowe tok kuwi lho. tak kon ngumpulne kaya liya-liyane ngono lho. Ngumpulne Lah kalau disawer lho. ngumpulne dengkul mampir lho. Enek bos telo ya to. Enek bos pasir ya to. Tenanan. Ya, wis jemokno ro wong kene wong sugih-sugih. Piye suge-suge tenan iki? Lah iki lah, bosku ki lah. Lah, iki lah. Bos masa ya 2000 to, Bos? Salto sik.
5 ping 5 ya nona totale selawe. Lah ke lo Mar. Mar ngene sih Mar, aku saldo karo bos Happy. Wong sepawon muga lancar rezekine. Muga-muga tetep panjang yuswane. Satria Putra Laksana muga lancar job-jobane. Andeca andeci pora bori. Andeca andeci pora bori. Bah. Mar. Dalam. Bah, sik. Ngene iki lho Mar, bos Happy lah. Lah ke lah. Aku saldo ping 5 dikeki 50. Oke Pak Dedan iki lho. Wong Trisula iki nyawer bos pasir iki. Salto ping 5 dudono. Soalnya SPL lagi budal. Kita sawerane oke iki. Glek. Tokno kadegdayanmu, Glek. Ora sangge tangan le. 5 kali putaran. Butuhno bos Deden iki lho, ora sepele. Satria Putra Laksana lho iki. Ayo. Hei, lah iki lho bos. Dagangane. Glek, glek. Yo glek sing ora ngge tangan iki lho. Sing gak ngge tangan iki. Lah. Semar. Kowe iki wis tuwek, wis tak atasane karo Hero. Kudu gak kakek pulahi nyaput. Lah aku pengen disawer bos Happy ndasku loro. Kalah. 5.000 ndasmu piye kok kene iki ndasku loro. Aduh. Bapak Rudi Jinggot nyawer niki. Ayo Mas pukulnya Mas. Roh. Mangklek biasa wong tuwek iki mung nyak-nyakan gitu iki. Anggatamu pancakan iki. Lah tak kira mek pundak tok emang awake bane ndase barang ta. Lah yo marayo padha lho saraine barang. Pundak ndasmu piro masamu WC piro iku? Heh? Wis iso gak lek gak iso ben diwarai yo glek. Ane iso gak gleke mengambruk. Wah, mrene taimar bana man. Ya sik sabar gitu Pak.
Nggih, sabar Pak Dedan. 10.000. Sabar. Ro. Iki dumno nggih to. Niate Bos Ketela Jaya tulus. Wis muga-muga rezekine kathah wong sepawon sak Bos Ketela Jayane rezekine kathah. Nggih to? Anu, engko ana 10.000 soalku suwek, Ro. Oh ya wis oke ya. Mas, iki anu Mas BG. Sik. Ambune telek lencung lho. Ola sandale Mas emang telek kucing kok. Ambune telek lencung angkrek. Roh, iki anu Bos Deden. Ki tak tokne penyanyimu masalahnya kan yo ayu-ayu ya to. Anu. Aku yo bingung kok yo anu. Kalau sing macak kalau nggih anu kuwi. Mbak Sinden sing nggih anune bebek kuwi lho. Iya to. Tasya iya to. Tasya kaya anu counter HP Tasya ya. Jaranan jarane jaran trajing jarane ayo Mbak penyanyine lho sing numpak loro bei sing ireng poro jek nong jek gong jek turun aku. Ya Allah sandale lemar. Lah ta sandale lho. Kayak perahu. Kebacot, Mbak. Rene, Mbak. Rene yo. Mas. Penyanyi ini dijane ngising ini jane penyanyi ini. Mbak Dia kali Mbak Gita monggo. Penyanyi disewa malah ngising. Mbak Tasya sampun, Mbak Dia kali Mbak Gita monggo. Lah ya paling wedi karo aku paling gila paling kira-kira. Sik tak kaosan sik tak macak aku ge. Mimiki sitoke gawa neng. Oh iya, dah macak sik. Dah bojo sing ndi? Apane? Oh iya mesti iki. Lah. Oleh kula lah. Klambine nyar jerek panrate. Kula ngene Tasya ulah. Ya, atur ini Mbak. Ini. Repot. Demek. Kengko lah aku sampai kedadian rabi karo iki, Bu. Amin, monggo diamini, amin. Ora samin, anakku kaya botol kecap lho. Jonjeng gimana lagi ya nih? Lho ngene iki karo aku ya pantes to ngene ngawur Oh iya, bener Mbak Dia bener. Enek sing ayu karo enek sing elek lah, bener pas. Penyanyi sitoke mrengut iki ya niki. Kena wel kampono iki paling iki. Iya ta. Mbok nyuwun lagu napa jenengan? Napa? Nyuwun lagu napa niki masyarakat Sepawan niki? Napa? Jambu alas. Napa Bu? Napa? Oke, siap iki Mbak. Nyuwun lagu sampean tekoni dhewe aku bingung aku. Hah? Ki ayu-ayu budek iki ya niki. Ki jane piye iki jane iki? Apa? Nyapa? Ya Allah katik rupane kok celeng lho. Ora apa-apa ngene iki ya membahagiakan dirimu Mbak arepe ya to. Gila. Gila ndasmu yo piye kok? Mano gila yo Mas Ebi, ya mau gila gak gila ndase iki to nek. Iki wae Ya. Dadi ora kok. Ya glek iki karo dum-dumno masyarakat kene monggo. Ya iki didum-dumne adik-adike karo anune gitu. Lek ndasmu yo piye Mas aku bakal kacang iki aku. Lak. Mas, selengeran. Apa? Sembarang. Oke. Joget ya oleh. Kene Bos Victor lagi. Nyuwun sewu Bos. Soal iki Satrio Putra Laksana lagi. Asik. Mbak Sepi, obat. Goyang asik. Ayo Pak
Deden, muga-muga sama rezekine lancar. Ora sangiup, ora udan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo udan sik lek urung acarane selesai. Ayo Mas, joget ora apa-apa. Kelingan manis sesampe terus kelingan lampah gemuyune tresno lan kasih sayange yen aku ra klakon dadi jodone sayange wis duwe bojo nanging aku kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni Beke Ayo goyang yo. Berlesin abono Mas. Jambu alas kulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rada aja direbut. Sumpahnya janji harus sehidup semati dekat hati ora bakal lu ganti. Ada gula, ada semut, burung rondo ojo direbut. Tarik atasnya. Iki ape tak tok niki atraksine iki. Oh iya. Yo, ayo ge.
Yo. Wah. Aish. Lo. Yo. Awas angin, awas. Yo.